ya dah. Iya iya. Aku bukan langgeng lagi. Lagu iki. Hey. Namaku telah ku ganti. Enak. Hei, biar gagah, Asik. biar seksi. Madani. Aku melok. Enak iki. Aku bukan anjar lagi. Oke. Sekarang namaku ganti. Oke. Biar gagah, biar keren. Arya Saloka bintang film. Oh, jelas terkenal. Lapo. Iki lho. Lah iya kok pelenggak. Lagi ini aku yang njaluk maju ya. Lah maju mikir di kene. Lah gak iso maju. Iso ta kowe? Maju aku ini. Iso ta? Iso. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Piye? Aku bukan demo lagi. Asik. Sekarang namaku ganti. Oke. Biar gagah, biar ganteng. Anjing gila. Asik. Protes aku. Lapa? Ahmad Dhani Arya Saloka kok duwe anjing gila. Awakmu kurang cepet. Sekarang itu dituntut kudu cepet. Zamannya zaman spontanitas. Aku mah Ahmad Dhani. Arya Saloka. Kamu kurang cepet. Kelongkoren. Ini tak kayak contoh. Kelongkoren. Aku bukan langgeng lagi. Namaku telah ku ganti. Biar gagah, biar seksi. Dari Prima bintang film. Bukan anjar lagi. Oke bro. Sekarang namaku ku ganti. Penak jaruk. Biar ganteng, biar keren. Bambang Pamungkas Pemain sepak bola. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Aku bukan demo lagi. Sekarang aku ganti. Biar gagah, biar cakep. Beri basah penyakiten. Wong artis kabeh kok duwe beri-beri. Awakmu kurang cepet. Wis cepet bae ngono wisan. Aku bukan langgeng lagi. Kini namaku ku ganti. Biar gagah, biar seksi. Asik. Canan. Loh, apa nyanyi? Bukan anjar lagi. Sekarang namaku ganti. Biar keren, biar seksi. Chico Jericho. Gini mikir. Tak jawab dhewe. Iki C jelas CEO. Bismillahirrahmanirrahim. Aku bukan demo lagi. Sekarang aku ganti. Biar ganteng, biar imut.
curut katisen. Masuk. Kancane tikus. Mbok wis kayane nyopo. C lha bener curut Tak katisen. cekeli ku maksudku tak jawab dhewe. Odean sing ngono lho. Apa kuwi? Wah, sing duwe batu giok. Lah ni mama awakmu. Ini lho. Atase anake bakul cilok kene. Alah masih bakul cilok ngene lho, Papa. Nek ya apa? Eh, Apa? kalau calon mantu sih. Apa? Aku iki calon mantumu, ngono lho. Mantu. Iya. Awakmu ki dadi tau pacaran karo anak. Lho, Bok. dublek aku langsung rek. Kono aja ndur perkara ya. Anake langgeng ayu-ayune wong. Lo minggir. Anake langgeng. Ayo minggir. Sesembrono. Halo. Wis duwe mantu tak durung? Rono. Duwe mantu durung? Rono dhisik perkara mantu mburi. Sabar. Mbok. Ini lho, Pak. Alah. Apa? Papa. Papa. Eh, Nek aku jek enek pantese cum mbok celuk papa berarti wong teko Cina. Kulitku kaya Cina mergo kuning. Iya. Umpama kowe tak celuk pah apa ya pantes? Wong rupamu ya kaya terasi gosong. Lho. lagi nyambel. Apa? Trasi? Ge nyambel. Ya duduk gathuke duduk mungsune, Dik. Nek awakmu kate seneng karo anakku ibarate nuwun sewu lho, timun musuh duren. Durene anakku, timune awakmu. Paitan apa, Dik? Paitan apa? Traktor ilang rodane iku ta. Oh, rumah tangga itu saling melengkapi. Ana sing ganteng, ana sing ayu, ana Iya. sing ayu, ana sing elek, ana sing elek, ana sing ganteng. Maksudnya? Saling melengkapi kekurangan ben utuh ngono lho, Papa. Papa. Dadi wong urip iku kenek diingoni saling melengkapi. Aku di papa Cinta kuwi, Ratus. lho sewu. Cinta kuwi apa mergo teko seneng? Ndak bisa. dari mata turun ke hati. Aduh. Lah anakku nek oleh awakmu ya nuwun sewu, Dik. Apa? Apa? Ayo akeh kerene no timbang duwene. Lho Mas yo klambi iki ya wis gantung kepuh. 2 wulan iki dhek gak ganti. Jare sapa gak ganti? Lah nyatane. Lagi tak gawe 2 wulan prei aku lagi tak gapan. Mas sewu. Yo babak. Apa? Oleh demo yo babak. Katenge wangi. Jomblangi demo dibayar piro, Dik? Dibayar piro? Papa, jodoh pati. Iku wis diatur kalau sing kabeh mau takdire Gusti. Tapi manusia diwajibkan untuk berusaha. Wis aku- Ora kena timu. Wis kowe bojomu ya iki sayangku ya awakmu. Gak gelem nyambut gawe, gablek apa? Aku wis berusaha anakmu sing pasrah. Apa? Pasrah. Pasrah ning awakmu. Ya, Mbok palang tak pasrah ning es kono anakku. Lho, rajur remek timbang oleh koyo dapur gak awakmu. apa-apa pasrahan. Pokoke ngono iku aja dipasrah. Sing ndi? Ya siku. Kenapa nek gak Kok dipasrah? kanggo dulinan lho. Kanggo dunia aku perasaan boneka kuwi anakku. Ngene lho. Wis saleh. Trimo ae ta. Walah. Aja kok trimo kowe seneng anakku nyebut jenenge anakku tok iki lho. Keri kuping wis. Aku karo Vira iku wis tahun-tahunan pacaran. Pacaran tok to? Saiki melangkah ke jenjang pernikahan. Tapi lek urung bapak-bapakne to anakku. Urung. Alhamdulillah. Jadi aku manut omongmu saiki mulai saiki kudu pedhot karo anakku. Lho, Ya apa kok? Kate apa? lho yo Timbang tak terus-terusno geger karo awakmu, gak enek gunane, Dik. awak dhewe kan